老雷王到坎子了，到坎子了。langsung ref ditata hati nih. Ayo si mas, si mas kasih kesempatan ya. Wedian motor iya. Ya ben adil kabeh ya kudu nyekel ya kudu muni ya. Heeh. Ya. Mangga mangga. Piye to ki? Urung dimanggake kok wis mangga-mangga. Urung to? Iya. Piran? Malu ya di gua kemaluan. Apa malu rasa malune di gua? Iya. Epit cengkok endi? Madura iso. Piye? Lia di kamelia di. Si puisi dan li pelita kuri. Apa kuri? Duro. Sugeng dalu Mbak Apri. Mbuh. Ora kena ngono lho kok terus nesu. Abur sak sepote kok nglarani ati. Lah ngopo? Minyak telon cap tiga anak. Wangine wangi banci. Wangine wangi bayi, aku muni banci. Bayi. Banci. Wes aja ora trima aja. Heeh. Nek ya matur nuwun ya, Le. Lah pripun? Isa nyambut gawe bebarengan karo siriramu. Nggih, wah. Maturun sangat. Cuman wonten ngarsanipun Pak Sumadi. Sekeluarga matur sembah nuwun. Menika ngawontenaken acara tasyakuran. Tasyakuran. Nggih, Mbak Pri. Iki lho sing diarani wong sugih, wong mampu tur tekan atine. Luar biasa, Pak Sumadi kuwi. Lho, iki kan dono rasa. Nggih. Berbagi kebahagiaan. Nggih. Seneng kuwi wajibe dibagikan. Heeh. Kebahagiaan kuwi wajibe dibagikan. Lah nggih. Kuwi kualik apa ora kuwi? Lah piye to? Kebahagiaan itu harus dibagikan. Lah iya. Lah iya bener. Lah iya bener. Lah nggih bener. Ora kleru. Iya. Nah ya apalah gek rene wis karo sliramu wis dingonoke. Pripun? Lagi mlebu lokasi aku ya wis di karo penonton wis dikeploki. Lah pripun? Tur ana siji sing marake aku ya anu. Ngapa? Ning ati ya pinggir. Lah piye? Halo bancine teko. Ya ora ngono jenengan iki ngerumangsane tekan. Nek karo laku ngono lho bancine teko ndleduk aku ya ngono. Wis ora apa-apa. Nek ya luar biasa penontone luar biasa. Wah elok tenan nyenengke. W B M. Warga Bantul Manunggal. Warga Bantul Manunggal. Nggih luar biasa. Mugi-mugi sansaya kuncara. Amin. Solid kagem W B WPM. Aku ya ndek paguyuban. Apa? Pancali. Pancali apa kuwi? Paguyuban banci liar. Apa saiki ya wis apa ya isih liar nek saiki? Ora saplek dikukuh bapakmu. Asing dikukuh ora menyang kok ngendikane Mbak Mimin lagi gerak. Katurke Pak Kapunten. Nggih. Mbokmu ora iso teko le. Bundamu. Bundas apa? Kak Mbak Mimin nembe nandang gerak. Nggih. Nyuwun dongaipun para pamirsa sedaya mugi Mbak Mimin tansah pinaringan sehat. Amin. Nyambut damel mari menghibur para pamirsa. Muga-muga kek entang sehat diangkat penyakit e kok iso. Aku ya melu sedih kok, Le. Lah pripun? Lah Mbak Yu mugi terek
lho. Ya karo piye-piye ki rak ya kudune ya diopeni sing gemati lho karo. Ya tak openi tapi kan trek. Keguguran. Dikiret ning ndek bubedan. Ling iret ora resik sikile bayine keri rek iso dijupuk. Ki tak dudut-dudut ki ya ora iso malah modot sikile. Aku ora reng guyu wis. Lagi watu aku. Tanggung guyu ku watu-watu. Lis sing aku seliramu ya ngono, sehat kuwi penting. Lah nggih. Daguso sugiyo nek ra sehat. Bener, bener. Iki ya ming rada watuk pilek mergo aku ki ora tau sih ora tau taune sing jeneng ngombe wedang legi ki ora tau taune. Lagi wingi nang Kediri aku ngombe es jeruk ki entek 3 gelas. Ayo dadi koyo ngene kanane saya. Ora apa-apa. Lah kowe nyawang aku. Tapi ya. Kan legi. Kawane rak pengen dilato terus. Ora. Ben kruyuk semut. Iya. Kruyuk semute ora mergo legi ning mergo amis. Iya. Kula dongaaken Bapak Sumadi tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Pripun, Mbah? Wah, diparingi kipas. Luar biasa berkah barokah. Dijo, Mbah. Nggih. Menika. Heeh. Ana saking Pak Ruslan. Nggih. Dek dibuka ya Le. Iya. Bisa. Minta lagu Capeng Gunung kalian. Walah iki ya nyemoni meneh. Kenapa? Capeng Gunung kalian banci loncat. Bajing loncat, Pak. Kok banci loncat? Saking kretek gunturan. Nggih, wah. Dhisik bancine ya dadi banjing loncat. Iya. Diparingi kipas. Nggih, wah. Saking Pak Ruslan. Matur nuwun berkah barokah. Tekan omah tak nggih nyate iki wae ora. Iya. Sinden-sindenmu ki seneng nek diparingi ngono kuwi. Sindenmu ki ya ndek paguyuban lho. Apa? Salah sawiji sindenmu. Sapa? Ndek paguyuban jenenge Rojali. Apa kuwi? Rombongan janda lincah. Endi ya sing janda mbok calon apa? Lah iki. Kayake wis, Kang. Apa wis? Oke. Sembah nuwun. Piye, Dik? No maca nawala, Mbak Pri. Boleh, boleh, monggo. Salam dari keluarga besar warga Bantul Manunggal. Semoga njenengan Bapak Sumadi dan Bapak Warjo selalu diberi kesehatan dan tentunya rezeki yang melimpah. Amin. Dan amanah. Amin. Mengemban tugas sebagai pembina WBM lancar warga. Nyuwun lancaran warga Bantul Manunggal. Mriko kula sampun dipun aturaken. Lancaran WBM. Iya. Ki terus saka Pak Haji Saidi sing mambungi kecelik panjenengane. Minta lagu Capeng Gunung mawi bawa kalian lali janjine. Semoga WBM pimpinan Bapak Sumadi sehat, Bagas Waras sukses selalu. Amin. Iya. Iki sapa iki kok ana? Iki ngopo iki? Iki bangsane apa to, Le? Oh, iki bintang tamu nih sih. Oh, iki to. Le diarani gareng ke iki. Wah, kok ya ora tanggung jawab, ora apa-apa iki. Wah, jane. Iki le diarani gareng. Gareng tralala iki. Oh, tak kira anoman lho iki. Gareng. Saking Pak Suranto Kulon Progo ingkang dalu niki hadir teng lokasi nyuwun lagu Pakde. Iya. Saking pojok ngeranan nyuwun sambung wanci dalu sik nyekar Mbak Saras kalian Mbak Saras ki wis suwe ra melu, Mak. Lah ya iki sing disuwun kok menapa panjenengane ngertine isih nderek. Iya. Sing minangkani ben Mbak Via. Ngko liwat video call ya ora apa-apa. Iya. Kalian nyuwun loro asmara isik nyekar Mbak Niken. Iya. Nggih. Dari yang keringan Pak Leo kalau ada waktu badhe nyumbang lagu lintang asmara kalian utawa Mister Mendem saking Pak Leo. Iya. Masih nyawer kowe sego kucing loro. Sego kucing karo korek. Ngapa kae? Pas. Pripun? Derek urip. Urip. Derek urip kok ya kebangetan mau bojone wis. Heh, wis munggah. Kalau jenengan ki nanti wae jenengan ki apa mampir ning Parangkusumo sik. Telat Mas, ngapunten Mas. Telat ngopo? Jenengan ngopo telate ngopo? Oh, dalane lancar lho. Lancar, blasuk Mas. Blasuk. Blasuk.
anu mepe mati kentekan kuota. Wah, dagelan kondang payu larang. Laris wah. Lah nek kondang ora entuk miskin, miskin ya entuk. Sorry ya Mas, kurane ya Mas. Wah ya sorry nek kudune ra ya ngerti waktu tanggung jawabe to Mas Gareng. Jenengan iki kok ya. Soko ra wong kuwi. Kaya ngono. Ya Mas, ngapunten kula ngaku salah kler. Sesok ora tak baleni Mas. Lah ora sesok ora wayangane kok. Jenenge ditimbali. Sesok wae. Kudu letak papa kurungana. Iya ya not panut. Iya. Anut. Aprilia. Iya panut. Iya Cin, iya Cin. Cin cinta. Ganci kecing lho cinta. Ngapunten iki jenengan iki wis telat kuwi sing ngoneke Mbak Apri lho. Sembrono lho senengane. Lah niki mari ngak alamate mung Pak Sumadi ngoten tok. Alamate ngendi? Golek ana dhewe ngoten tok Pak. Ya usah rasa gawe alibi telat ya telat, kleru ya kleru. Ya iya Mas, kleru Mas, telat Mas. Tapi kan pepatah Cina mengatakan wong sing ki suwang sing siu. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Apa mau? Wong sing sing fufeng siu. Kuwi Cina bahasa Cina. Lek ngomong kan ya ndek jeneng Cina. Heeh ya. Jenenge Sapi Teng. Cina ta? Kuwi ada keluargamu ki. Mas, lalu urip apa Mas? Kae wis. Mas, telat kudu tanggung jawab, Bro. Jawab. Anu, dulur-dulur kula, sedulur-dulur kula sedaya kin pangapunten nggih, kula terlambat. Nggih. Kira-kira kula enten panggung mriki mboten? Mboten. Ya Allah, ya Allah. Ya Mas, sepurane upama ora entuk ya hidup-hidup aku rene tilik anak lanang, Mas ya. Anakmu siapa ta, Pak? Alah, kowe iki ora ngerti sadurunge karo kowe iki aku wis patutan siji. Sing endi? Damar. Bapak le, bapak. Lho, kok iso bapak iki patutan karo sing endi? Budhe Tirna. Karne. Andre. Ngapa? Terus ngapa? Ngapa? Heh. Wis telat lho iki jenengan iki. Nggih Mas, ngapunten tenan. Ya wis coplok-coplok separo ora apa-apa Mas aku. Lah tegur 500 ki separo entek ning bensin. Ora masalah, sing penting iso. Ya Mas ya, ngapunten. Ngapa? Tatunake watukmu mari Mas. Amin, amin. Tatunake watuk pilekmu greges-gregesmu mari. Amin. Minum bio muringah. Yes, promosi. Sepurane ya, Mas. Heeh, nek aku iki nyepuro kanca-kanca lho kebak-kebasut ulate ra. Kira-kira kanca-kanca kula pengrawit kersa paring pangapunten dateng kula mboten? Apa ora kowe? Mbok tulung Mas, padha-padha golek sandang badhoke Mas. Sesuk aku angsuran lho, Mas. Ya piye carane njupuk atine para kanca ki piye ngono lho. Apa satu sih, apa sampurna sih, apa sampurna isi seket apa piye? Anu ketuane pun sinten? Ketua apa? Rombongan. Ketua kuwi sing ngendang. Oh, ngendang kuwi. Ngapunten. Ning mengke kula entuk gabung nggih, Mas nggih. Nggih ngapunten. Ngapunten Mas, ngapunten. Oh, kalah wong ki nek ngemis gawean tek kaya ngene rekasane. Ngapunten Mas. Nyun tulung dengan Pak Ringke Mas nika nggih ketua paguyuban Gali Indonesia. Anu, kok Gali Ansor Laras. Ansor Laras. Gali Indonesia. Gali Indonesia. Ana tegese kok gali iki kok apa? Gawe ati liyan ingin mencintai budaya. Kak ya isa. Lho iya. Kok enteng bokeke wong. Lho, ayo tuku. Lah iki saya lera tanggung jawab iki. Karepmu ki nyodo apa piye ta? Oh, wis telat nyogok wiyogoe rak mung bungkus tok. Ngapunten mosok iya. Lewat sampean lho iki mau. Saka kono kebak lho Mas mampir sampean. Sing ndi? Nah. Ngapunten ya Mas. Heeh. Masak ya karek sik. Kok ora nek ta masak lho sampean. Apa? Aku wae njaluk kok. Eh. Iki kira-kira sinden-sinden do trima ora nek Pak Garene kene. Wis, arep piye nek sinden? Iya iya iya. Wis telat kowe. Iki lak mung kowe. Sing ora trima ya ta? Awakmu. Tapi kan mamahku tetep. Mamah Tirna. Iya, Yang. Aku diwirang-wirangke. Eneng kene kaya ngene piye, Yang. Aku ngantek raiku wis melumpuk kaya ngene lho, Yang.
Piye ya, kira-kira kok iso mempengaruhi kanca-kanca supaya aku iso nang nggone banser kok banser. Ansor laras iki banser. Ngono kuwi terus wadul bojone terus golek pengayoman. Ki demi damar anak kita. Lho le delokan wong tuwa-tuwa lucu ya. Iya. Kok ayo. Tuwa dengkulmu kuwi. Lah piye ta? Sepuh. Padha asepe ampuh. Mas, ngapa? Tenang sumpah aku isin lagi. Ngapa? Tak melu ya, Mas. Ora apa-apa, melu-melu kok. Oke. Wis kene gabung karo aku. Gabung ra apa-apa, Mas Gareng. Ya wis sing wis ya wis. Penting sesoknya orang dibaleni ngono kuwi. Mboten Mas, saestu mboten Mas, mboten. Wis pokoke pisan iki kula kleru Mas. Ngapunten e. Kudu ngemban tanggung jawab njenengan iki minangka ditulodo. Iya, ngaku arep rene iki mojane ya wis kaya wegah-wegah kan. Lah ngapa kok wegah? Wah, lha engko mesti aku nang kono iki remuk dadi remukan banci aku wis ngono. Gemateni tak tresnani kok diremuk piye to sayangku? Iya digemateni oleh ditresnanono iki nek ora enak dipangan. Alah nek mendem ya kok luwe kok sori. Aku garenge ansor laras kok mendem sori no. Tenan ora? Aku ngombe mari Mas wae ngliyeng kok mendem. Mendem kok mari Mas ki yo eneng. Ya sepurane ya Dik, cintaku sayangku. Ora apa-apa Mas, ngono uga aku nek aku lepat karo sliramu ya sing gedhe pangarupamu ya Mas. Pangapuramu. Oh lah ya piye to? Pa pa nga nga pu ru pa pa nga nga pu ra ra mu pangapuramu. Pangarupamu. Iya ya nut lanange metu anggere nesu kok lanange metu. Kali ya ta. Pa pa nga nga pu ra mu mu pangarupamu. Pangarupamu. Hampir saja. Hampir saja. Iya. Kakek kagem Pak Sumati. Heeh, Mas Gareng. Lah wong ketemu kowe urung lho aku ki. Karo Pak Sumati. Masak dereng ta? Mlayu ngantek mbrifin ngantar kejegur kalenan kene aku mau Mas. Pak Sumadi menika nyuwun pangapunten biayane ingkang pundi nggih? Mboten wingking Pak Sumadi. Oh nggih, pun pokoke ngoten mawon Pak Sumadi. Kok ngoten mawon piye? Ngoten mawon. Lajeng ta wonten wingking lak saged mriksani saking mriki. Sehat, panjang umur, kathah rezeki, awet momong anak putu, awet pinaringan ketunggon rezeki ingkang subur makmur kathah melimpah berkah lan barokah. Amin. Sadun sak turun pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun. Amin. Amin amin. Nyun pangapunten Pak Sumadi, kula telat Pak Sumadi. Nyun pangapunten. Ora apa-apa anggere telate ora telung sasi. Nggih wong jane wong iki lak senes kula to Mas. Napa? Telate ora telung sasi. Telate ora telung sasi ra apa-apa. Lah nek telung sasi. Lah ya wis to. Nek telung sasi iki nek aku telat telung sasi. Kuwi ora ngising telung sasi apa telat telung sasi. Eh kok sembrono jenenge wong wedok iki tak ya telat telung sasi kok ya lumrah to Mas. Wedok dengkulmu pindah cengel kuwi. Lah piye lho? Wong padha bantongane iso meteng ya apa anak-anak becak. Lho, kowe ora percaya nek aku meteng? Lah lah lah. Iki lho telung sasi. Kuwi iki ora meteng. Terus asam lambung kuwi. Tak presake ndek Bu Bedan. Terus jare nek anak lanang. Masa iya? Tenan ya karo Bu Bedan iki mek dilos-los ngene iki. Aku ya ngomong Bu Bedan kok ngertos nek anakku lanang aku. Lek didemok blethekku. Ayo. Ayo. Aku toh. Lanang toh. Lanang. Anake. Wong sing dicekel nggonamu kok. Lah iya. Jempol sing renek kukune kuwi yo. Wong edan. Nyuguh kula Mas. Ya Mas ya. Ngapunten telat ya Mas kopi ya Mas ya. Telat to, Bo? Telat apa kopi? Alah ora Mas, Mas mboten. Mboten nggih nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Sowan telati wonten wonoke, kok wono. Alah. Tirta. Dono Tirta. Dono Tirta. Kretek, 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 kretek. Dono Tirta krek padha klerune ta dadine. Dono Tirta kretek nderekipun Bantul. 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 Nggih. Pak Sumadi Kang Kugati. Wah, wis kaya
luar biasa niki Pak Sumadi bisa ngerawuhke penonton sing kaya ngene akeh kaya ngene kathahe elok elok niki tegese sedekah rasa saking Pak Sumadi kangge sedaya warga Mas nggih ora loka insyaallah rezekine Pak Sumadi malah tambah kebak amin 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 didongakne kabeh para pamriksa sedaya pinaringan sehat panjang umur tambah rezeki Allahumma amin amin amin. Lah yang nonton. Iya, ya Lik. Iya, iya. Dongane nggo Pak Sumadi. Wes, sing tarik-tarik kan lho, Pak. Mos tak dongake. Ya didongake neh. Acarane apa? Acarane tasyakuran. Lah iya tasyakuran to. Tak dongake anggone tasyakuran Pak Sumadi mangke rahayu wilujeng ora ana nalangan sawit japa lekas ngantos pungkas tansah mangke rahayu wilujeng ora ana nalangan sawit japa malah kepara minanggian keselamatan lan kesaenan sedayanipun. Amin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kentang kentir kali kesentir kecemplung kedong kali bengawan kesura mbes ilang musna kecocok cocok tunggak kayu donoloyo tulak sawan Bali. Dalah. Pak Sumadi sekeluarga sehat walafiat Allahumma amin. Para pamriksa sedaya sehat walafiat Allahumma amin. Mas Dalang sehat Allahumma amin. Ansor Lara sehat Allahumma amin. Ono sing masuk angin bar kundur saking mriki ndampi narengan sehat tombone mayar paribasan ditaklin jet mampet dibludru lunga pet king sep sawri sarem lerep tun cepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora dunya yang sedo kawak sapu gerang godemen dak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang tuntas Allahumma amin. Amin. Golek adaglan sing iso ngujubne kondangan ya mong iki, Mas. Apa mantan mudin apa piye? Mudin, Dik. Sasi poso iki nek ora nek tanggapan lah ya mong apa nek mriki apa Mas adranan apa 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 ruwangan mati dusun. Ruwang. Kuwi lak pendak sore ngujubke kondangan gone wong-wong ngoten niku. Lah iya iya, selikuran biasane. Nah, ngoten-ngoten niku megengan nek nggonku kono iki. Wis saben sasi poso kae lho, Dik. Lak nek tanggapan to. Iya. Angger ngujubne entuk 10.000, tak kakeke mbok wedok. Ngono ki dimasakke iwak empal. 10.000 kok entuk iwak empal. Wong wedok ki kudu sing setiti. Sesuk ngujubne kondangan meneh entuk 5.000 opahe. Iya. Terus di kaya apake aku teko omah dimasakke sego pecel sing nganggo wendok. 10.000 lho kuwi. Wong wedok kudu setiti, aja boros-boros. Wong lanang nyambut gawe niki rekoso. Sesuk meneh kuwi nyambut gawe entuk 5.000, tak kakeke bojoku ijek metu sego pecel nganggo empal. Oh, praelo. 10.000 lho kuwi. Carane piye? Ya kuwi mau, pokoke pira-pira disyukuri. Bareng sesuk aku arep ngujepke kondangan, Dik, jaket ku ndi? Lah kuwi mbok gaglak ndak dina ki apa? Lah sebab. Padol jaket malahan. Mula kok aku mangan ki mambu kain ngono. Oh, sing di empal ki jaketmu kuwi to. Jakete, Mas. Wong katok wae katok lho, Mas. Sasi poso merongos. Sasi poso nek tanggapan melu ya, Mas ya. Wah, nggih, siap. Sesuk nek aja nggar, aja ngajak liyane. Ora, Mas. Papa dunia arek ketok. Ora. Nggih. Ayo kita memberikan apa aku ndongakne kowe ndongakne urung. Wis. Wis. Lali. Katerucut, ketuman lho, ketuman lho. Wis, Mas. Akhire rene mbokon banjeli sing jenenge Mimin kuwi tekan kene telat dikuyo-kuyo. Syukur no. Kowe iki kudune aja sok nesu ngono kuwi ten lanangmu ketok ngono kuwi. Kowe iki wis kaya ngene iki lak wis ketok wong wedok asli ya Mas. Asli. Iki jenenge Laura lanang ora wedok ora. Heeh. Mangkok enek cendole. Terus? Apa kuwi? Ketoke wedok enek cendole. Kodhok mangan kupat. Kodhok mangan kupat. Dure wedok isore jengat. Jareku. Sambel diduliti. Apa tuwi? Aku rong ngandel ya rong niliki. Ya. Pasu di. Opo? Kapendi engko kok. Senengane kok. Wong padha-padha. Senengane kok senengane. Kita apa ora? Mah, golek nggon apa piye? Aku yo wae piye teneng kene dienggo tepo tulodo. Anak bojo kok padakne. Lho no, Mas, wis telat doyan banci, Mas. Ora, Mas. Aja sak ngono kuwi. Bapakmu ki lenggananku. Kowe ki kok. Mosok iya? Iya. Oh, Pak Karyanto iya. Iya. Lenggananmu? Iya. Oh, berarti Pak Karyanto neruske sisaku, Pak. Wah, abulno. Iya. Ngaturke tetembangan lagon. Lho ngaturke napa mawon kula purun, Mas? Lah iya, ngono kok. Tak mundutane akeh.
Apa wele? Samping gunung ana. Samping gunung. Wis endi sambung wanci dalu ya ana. Eh ya Pak Gareng iki nek ora samping gunung ya ora no. Oh ya Mas Gareng ta? Nggih no. Ya samping gunung sik diaturke. Kula ki apa-apa gelem kok Mas. Ora nolak lagu aku. Ya. Samping gunung saiki pos esuk. Sesuk karo ulun kratak. Ya kowe bawa. Nek iki ketahe ya kudu dikancani le asli. Dadi ben iso bedake endi sing asli endi sing ora. Alah ngene ketok asli karo ora rasa dadak dikancani. Lho ketoke nggo ndi to, Pak? Kil weteng munggah ya yes, kaya Lydia Kandu. Weteng mudun rek kaya Ahmad Albar. Payudarane ya padha. Iya. Nek asli karo ora ki payudara yang ditutuk beda suarane lho, Mas. Nek nek ora. Nek asli, asli karo banci nek ditutuk. Nek banci. Bedane pripun? Loh. Isine kaos kaki ro bonggol gedang, Mas. Pangedi palsu, Mas. Palsu. Sing asli. Sing asli. Ayo. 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 Mati. Ayo. Keprok kowe. Aku mung gawa dhewe ning ndi ya. Asli kok nggo dhewe. Kok nggo dhewe ndek kowe dijupuk wong kok dhewe. Enggak, tembangipun nggih menika Capek Gunung. CPN GNG. CPN GNG. GNG. Heeh, Capek Gunung. Dikancani nduk niken ya. Heeh. Oke MSD. Apa kuwi? Oke Mama, Mas Masda. Ayo. Ya dikancani. Digandeng. Iki. Heeh. Iya. Di sepati sik kan ja, Mega. Saya hendak tamasya berkeliling-keliling kota untuk melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak kereta apa berkuda. Becak tolong bawa saya. Becak Wesak tolong bawa saya. Soalnya nek numpak aja becak. Napa? Ora aman. Lah sing aman. Numpak pit motor apa mobil ngono. Lah kok ora aman? Numpak becak e padha karo duyak-uyak manuk. Lah kok iso? Aku sing becak, kowe sing numpak. Nah, pasar klewer ya, Mbak ya. Heeh, oh, Mas. Loh, manuke sing becak nguyak-uyak. Pengedan, pengedan. Liyane becak. Numpak duyak-uyak manuk lho kowe. Nek sing lho, nek sing becak kene sing padha. Ya ora. Ya kur beda jenenge. Ya ya kutil nek aku. Dek niki. Nggih, Kak Apri. Lho, Pak, sawangen. Kaya bojomu le digondol kancamu kae ya. Lambemu. Sing penyanyi ya toh? Iya. Wong nonton lho senengane. Lah ya patut tenan ngene iki. Patut. Umpama aku mlaku niken ya patut. Sampeyan tekoni ning ndi? Oh ya, sugeng dalu Mas Gareng. Dalu Mas. Kali sinten? Mbok wedok. Kaseng teng pundi? Jagong ngene Pak Sumadi. Kowe karo niken. Mbok karo aku coba. Iya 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 iya. Tak takoni ya ki ya. Nggih. Mas Gareng. Mas Dalang. Tindak pundi? Areng ngawin kejaran lho. Bocahe senep lho Nut. Waduh. Ngene kok. Ki kole gagah otak sing ngendi? Malah dicukup, Mbok. Kowe ya dak kawu. Iki asli. Iya, made in Indonesia. Asli, asli, Mas. Ki kok senengane niki tengah-tengah. Tengah. Dadi sing tengah sapa? Sing tengah jenenge. Jadi ibaratnya pancuran kapit sendang. Pancurannya siapa? Jenengan. Sendangnya? Hiti. Iki. Pancuran kapit sendang. Sendang. Salah. Kok salah? Pancuran diapit sendang karo padasan. Lagi bener. Kok padasan? Masamu ki grojokan matane kok padasan. Pancuran. Sing bawa sinten iki Mas? Dibagi ditu. Dibagi. Ya antarane aku karo Nduk Niken. Iya iya. Jenengan sing jenggleng. Adil ya. Adil. Senin Selasa Rebo neng nggonmu. Heeh. Kamis Jumat Setu neng nggonmu. Lah minggune tanggu sutik. Lah. Kesel. Lah mamahe mamahe. Lah mamahe Damar piye mamahe Damar? Lah wis ora kersa. Kang ora tak ambung angop. Mbok tombe ini biomo ringa to Mas. Angger wayah tak ambung ngop terus. Sing miwiti sapa sih? Sing asli palsu. Ping
pingsut terus neh ya menang kowe wong ke driji lima jempol kabeh kok kira jahe apa piye kok apa saben pingi coba to mas pripun swara kaya ngene sound sisteme apik saka kadowan mestine ayo nonton Mas Yusuf Ansor sindene suarane apik mesti lencir dhuwur wonge ayu bangir wangi rene ngojek wedi telat barang tekan kene ya ampun banci aku ning yo tau eneng lho ngono kuwi ini iki crita nyata lho Pak. Gak aku lagi medun kok kendaraan ki digandeng karo panitia dipetuk. Langsung digandeng digawa ning transit ditakoki le maneka warna kok mlampah ki ambek nggih wong kula rondo aku ya ngono to. Mbak San ning panggung ki ngerti nek aku banci. Ning mburi panggung ki bengok biajiret banci ngono. Perki wae linmase ya kapusan. Lah nggih. Ngeterke nguyuh linmase. Nggih. Nderek pipis mriko Mbak kula terke. Teko kono iki lah kok linmase bali nemoni kula. Pripun? Nika lanang apa wedok? Wedok. Lah kok nguyuhe ngadeg. Ka iki ketoke ngadeg nek tak sendekke. Isa-isane. Kaya iso-iso disendekke. Ngene. Wong lagi dikon dingkluk wae mrucut kok sendekke. Cepat terus ke. Linu. Kok linu? Kok linu lho? Kok matek mak jleng ngono kok linu? Bentek oh, konslet. Konslet. Min domin konslet. Ayo coba Dek Niken. Nah. Iki sing asli. Asli. Kamu yo asli. Asli apa Mas? Asli lanang kok pro. Iya not, iya not, iya not. Yen memacang mangkaro janur kune lah Agung Agung ora bener-bener kok Mas. Bener. Mas nyun tulung nggih Mas. Sasaran kula mriki. Lho nek jodone kene kok. Jenengan ki yo spesialise karo banci. Nggih sasane nyoba wedok. Aku wedok nyoba wedok kapusan ae mbok gek wis karo banci lho. Mangga tu telajengaken anjen. Terus golek alibi. Karo wedok asli gurine Pak Ikan Cani. Ayo. Mangga bawanipun. Pun lak nyengaken. Kita kan tahu kisahnya ya. Iya iya. Wong lanang kok lomo. Sedekah kok bojo. Sampai gunung sing ngersake sih to, Pak Saidi. Pak Saidi. Nggih. Sehat ya Pak Saidi sing ngersake sampai. Terus pucung wedok iki wong lanang iki lek tegas. Oh iya. Mosok kok bojone dikeke kancane. Iya. Cara aku isin. Isin. Cara aku isin. Harga diri pirane nang ndi wong lanang. Ngono jiwa sosial iki nek ra los ketok. Kok jiwa sosial? Sedekah iki ra mung dhuwit, bojo jaluk keke. Ranti bojo ra masalah. Carane? Tuku. Nang kono satu sapi api kok. Hah? Neng di kono piro 100 mulu lho larang no kok larang wah aku Pak Karyanto entuk swidak 5 gawa klosor ore mason kuwi pokoke modele piye wis mlakune sing ngene iki kok amin amin kok bakal regane to Pak lho kono ki penjelajah ya kudu ngerti peta wilayah aku guru ngeterke ngeterke Pak Karyanto
Kene gur anak buah kok. Ya wis ora usah karo nangis ngono kuwi kok. Ora nangis piye, Mas, Mas? Lah piye lho? Mikir tekan kene pura engko diaku ro pangerane pura kok iki kok. Iki aku. Aku kok melu sapa uripku? Lah mbok aku ya ora ngerti. Aduh, lha jenengan iki sapa? Gawi sinten? Napa? Anu tuan rumah paling dawe lewat lumantar jenengan mboten, Mas? Napane? Sing gawi Pak Gareng. Wah, nggih. Lho ora ngerti iki, Pak. Mboten ngerti kula. Aduh. Wong bintang tamu ning nggon pamit gawi rene iki. Sapa? Kok gak salah lokasi jenengan? Kok iki kabare iki Mimin Apri. Ayo. Apri si Mimin kan sakit. Wong pun mbon sesasi niki. Lah kula iki kan mriki kan ganteni ngoten lho. Lah aku yo ora ngerti kok suju ngerti. Oh, pamflete wae ra terpasang fotone jenengan. Pamflete fotone Gareng iki. Heeh. Terus piye iki? Engko terus piye soalnya engko nek kadung lucu gek ra bayaran piye? Piye ngene? Wis ta aja khawatir. Ya yo khawatir kok. Wong rono rene iki bensin ora cukup duyoi kok. Pak Suhadi nanggap kula mboten. Pak Suhadi. Pak Sumadi. Pak Sumadi. Lah iya Pak Sumadi duwe kanca Suhadi kok ngeyel. Wong sugih srawunge akeh kok. Ya sengko nek orang enek gampang, Mas. Wonten Pak Haji Saidi engko. Lha nggih, ya Pak lupute Pak Haji Saidi ora kersa ya engko piyai semene kae 2000 lah ya kebak ngono. Saiki leran. Eh, Mas. Lurun, kuluke jenengan kuwi ben diubengke kanca Wiyaga. 2000 utawa 20 ngono genep nggo bali mulih. Kuwi kuluke to apa sandase? Ya kuluke. Kuluke didreke, sirahe tinggal kene ngono. Tinggal 10 kulo kulo eh seliramu sayu iya ya. Ayo nyobane niken iya sabar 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 lo seneng ali ras ronto lo kowe iki saru ngono kuwi nek karo wong lanang ora masalah sosok ngono kuwi lha ora jenggleng kok wis sanjenggleng ae lo pak tapuk aku isin nang kene wis telat jebok wirang-wirang ke harga diriku sebagai seorang lelaki kepiye ngene carane sabar lo nek yo ngerti nek payah jenggleng kowe ora sedake ta dadi banci kesot ta sok banci kesot ngeyel aku ora apa-apa kok pocrok pumpung cedak ki ngenekno pangedan kabeh nang aku ora mbok ngenekke aku mah aku bekasnya banci kok dadi kumbah eh baiklah gerakan ya ngene iki jenenge nafsu jaran tenaga pitik ngene iki guna dadi apa kok kur ngono angop kok kowe nganggep monggo ganti rene ganti rene nah ayo jengkling ayo Mas lak gatel aku sih ha dikukurno aku ora masalah bocah lho sing ora gelem kok ora gelem piye to kok ada rene kok ora gelem tapi kan bocah nulih rono ya ditolak kene rene ben jagongan dhewe-dhewe ketemu kancane panut ngeten sing nyuara kene ya sing digengleng kene nyanyi mana sama lo saya mati lo Mas bisa kiki kemayu apa mati separuh sindrom Mimin lorong lah mergombok sedaki terus lo kayak dengan ya udah kok ayo dek Pak Citi
senep-senep piye lho, Dik. Mula pernah no. Kosek-kosek tenan iki. Iki ora mbanyol ning kejadian tenan iki. Ngapa, Mas? Ngapa, Mas? Kelungguan nih, Mas. Kaya diadepe munggah. Yusuf. Sik, Mas. Yusuf. Sik. Bokong dilumahke nek ngomong dikenal. Sing diadepke munggah ki ane. Lampu. Jarekmu wiru-wiru lho, Mas. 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 Apa? Sing diunggahke ki apa? Ayo jelasna. Mas. Ora jelas. Ayo ta koyo diadepke munggah dadi rak bener. Ha iya. Sampirno ning mburi nek anu kokan. Maksude piye? Wironmu kuwi kan ganjel ta, Mas, sampirno ning mburi tekan apa ora? Ngene terus ngene. Terus dilaban ngono. Iya. Oh, sawang kok kene ketok mentilis ngono. Alah koyo cupet. Beda nyemoni aku to, ngertino aku. Apa? Dadak ngene terus dilaban kuwi. Kira teku. Kok payah subuh, payah subuh mbrebeki tanggane. Lah ngotok lakbar ya kritik. Ayo Ken. Ya. Wedok. Iya, ayo Ken. Ya arep medhun sesone iki. Ya. Panas. Sing kono ki ndi? Lor. Oh, sing lor ya, bingung aku. Lor. Sing lor, coba. Ngapa? Sing ndi? Ora iki lho, panut. Iki lho. Kowe ta, cerat. Mata-matake kok wong tuwa. Iya, cerat. Jeneng panut. Ya men paringane wong tuwa kok ya. Panut ki bahasa Inggrisnya kacang. Peanut, kepinet. Lah ya panut ngono. Niki panut niku nama panggungan, nama KTP-ne kok, Mas. Menawi panjenengan tindak klaten, bengkel las dan mobil, panut nggih niki Mas iki. Kelebu pasir barang apa ya? Ora, gur bengkel tok, kan ketap ke oli apa piye? Ora. Are ngopo? Ketap ke oli. Aja lah, Mas, ora sah nek ora kebajut ora sah. Lah ngopo? Merusak klepmu kok. Lah wis tau to? Wis tau. Enggalan. Ayo. Ayo. Nih hati meng ganti oli malah turun mesin. Iya. Ayo. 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 Wes. Pedak lo sebaramu ki. Panas sekali. Ngale rene ta tapi guna hai yo hai apa? Kita Mas Yusuf nesu tenan. Lah apa? Ganongan riokane senggakane piye coba? Piye? Ketake dimainke. Yen ra main dipateni. Sadurunge mati diudani. Terus go dolanan. Ayo riokan, ora kena nesu no. Profesional. Aku ora nesu. Nah, yo. Mosok kethek. Lah apa? Sing kethek. Ayo. Yo. Yo, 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 yo. Kandungan ini kopral. Oh, kopral. Ayo. Oh, jaluk pengen sekarang.
kok ora sido salto. Iki bayar aku rong cetha ora nek anggarane UGD kok nganggo koprol. Yo nek pas sikilku sing teko Mas, nek ndasku sik terus piye? Ora gagar otak aku. Ora apa-apa. Apa gagar otak jenengan iso gagar otak Mas? Wong didoyo kok gagar otak. Iki ki yo nek otake anggar kebak kanceran metu kuping lho. Penyakit. Oh ya, enggak. Yo enek kok enek otak ra ketan sak kacang rolo kok. Lha nek ora iso gagar otak. Lha rasamu padake iki wae. Aku ngapa? Lah iki tiba palung ndase ora bakal gagar otak. Lah kene nek kesandung dengkule gagar otak. Lah kok iso? Otake ning dengkul kok. Sembrono kok le. Ngawur. Sia-sia. Oh. Tidak. Angger petuk Mamah Tarni terus ngono kuwi jaran. Patutan damar. Jenengane nendi ndi kok patutan? Lah iya karo damar kae kok Dik, ra ngira nek urip bocah kae iso. Kok iso? Lah dhisik piye? Kae sak durunge damar lah tak jenengke Jumali. Jumali. Angger dimiki ngono mah. Terus banget panas. Terus terus sowan wong tuwa jenenge aja Jumali diwalik 5 ju. Yo. Mari, tapi damar mlakune elek kae. Damar terus lakune ngene terus. Akhirnya terus aku isin karo tangga-tangga. Terus tak tekone tak kon ganti jenenge Damar. Oh. Urip titip anak lanang ya, Mas. Oh, siap. Nggih. Dhisik 5 ju jenenge. Kok koyo kenal to aku. Yo kae. Iya ki. Damar kae lho. Lah iya. Kuwi dhisik saiki jenenge Damar. Oh, jenenge Damar. Kaya kaya anakmu kan sing karo Mamah Tarni. Lah anakmu sing ning omah kan kembar to kae. Kae sing kembar mburiku kok. Oh, mburimu jenenge? Anake Bu Prati kok. Jenenge? Nini. Nini. Sing siji? Nunu. Oh, Nini karo Nunu. Kembar tapi tidak sama. Lah kok tidak samane nggon apa? Nggon pakulitane. Lah oh. Nini. Nini kuwi kulite putih, tapi nunuke ireng. Hei, piye to Mas? Kuwi kan kembar. Genahke. Kembar. Ibaratnya kembar. Kembar. Gak kembar. Aku Nini. Iki Nini, iki Nunu. Tapi kulite beda, Mas. Ketake kelainan. Nek Nini putih, nunuke ireng. Nunuke neng ndi neng ndi calon iki jenenge cah kembar ya, Mas. Tuku klambi siji kabeh ya kudu ditukokke. Iya. Numpak pit siji kabeh ya melu numpak Mas. Nini karo Nunu ki ya goncengan cah loro. Tiba. Terus Nini gak apa-apa, tapi nunuke suwek lho Mas. Sekilan. Piye to Mas kok on? Dijahit ora? Nini ora apa-apa. Nunuke suwek, mergi nek kecantol sedek. Nunuke sing ireng kuwi mau. Ora to. Kulite ireng lho. Niken. Kulite lho, kulite. Lah iya. Kuwi mburiku anake jenenge anake Bu Prati Nini Ronono. Lah nek anakku, anakmu kuwi kakange Damar kae. Heeh, kuwi jenenge Waluya karo mbae parapane Kacu. Terus piye kuwi? Wingi ya dikabarke tabrakan. Terus wah nabrak sing jenenge Nunu kuwi, anake Bu Prati kuwi. Terus wah no apa rene ora rene enek apa kacuke gareng nabrak Nunuke Prati ngono. Dan jeneng larane jeneng lho iki ora saru lho iki. Iya. Jeneng uang kita sebagai penonton harus pinter lho Mas. Heeh. Jeneng uang lho iki. Iya. Enek tanggonmu jenenge Nini? Ra ono. Enek. Enekno. Nek. Tanggoku eneng tanggoku. Andani ya. Ndi Nu? Eh. Enok. Enok kok Nu. Maji nemro. Alah. Cakepan. Pak to. Iya. Yo Ken. Nadia wadon sarapana rasanya ningklakon ditembangke saiki. Tembangipun ya, Mas. Nggih, monggo. Berdua. Berdua, bertiga senjeran joget. Nggih, nggih, siap, Mas. Nggih. Dik ciman pir. Siap.
biasa ya nduk nggih kek madhep rene kabeh luar biasa saka BM ya rawuh sedaya matur sembah nuwun. Nah bengi iki disembadani tenan karo panjenenganipun Bapak Sumadi mergo tasakuran keluarga ben pinaringan berkah barokah sak keluargane. Amin. Sejene ngono ngraketke sing warga ning perantauan diklumpukke kabeh. Dadi siji mujudke paseduluran sing dakon. Kene ya dono rasa karo para warga, para pamirsa. Tak nggih ngoten to Mas Dan. Leres-leres sedaya. Apa ngapa lho? Aku lho wis kaya patung selamat datang rumah makan. Lah kaya ngono ki ngapa? Ngono kok ora malah tinggal jagongan ngrembug. Iki kanca ya diuripke kok kajaba kowe delok ngarep kae. Ayo kae rombongan manusia sindro. Ayo rombonganmu, Mas. Iya donya, donya. Apa? Kek kowe lungguh ngono ya kaya dhewe ora ya, Mas? Iya. Keplenet ora ya. Apik ya? Apik. Iso siji nggo gelungan, siji blangkonan. Heeh. Iki padha lanang kabeh ya? Iya. Ayo sing donya, donya. Lho donya iki kaperang dadi telu kok. Telu iki lho loro. Telu. Ana peteng, ana padhang. Ana padhang. Ana awan, ana bengi. Ana ala, ana becik. Iya ra, Mas? Bener. Kok iso telu iki lho. Ana awan, ana bengi. Ana awan, ana bengi. Ana repet-repet. Ana adem, ana panas. Mondo-mondo. Ana ireng putih, klawu. Ana lanang, ana wedok. Ini hanya profesional kerja. Oh ya. Nek di rumah nggih mboten ngeten iki. Niki tuntutan pekerjaan. Oh. Dadi nek nang omah ya tetep ngetap oli nganggo katok training. Tapi celakan nih Mas nganggo celak yo. Nggih mboten kae iki nganguse si oli kuwi kok langese oli. Niki karena hobi nyanyi sudah dari kecil. Iki adus wae nyanyi kok. Iya po. Adus nyanyi lho Mas niki. Kandakno. Lagune Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting sing kemana kemana kemana. Di mana, di mana, di mana? Tekan kene. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Wong edan. Tolang, tolang. Oke, oke. Iya, Dek, Ken. Sing arep kan ndak salah keju. Iya, Dek.
saking Semen Gunung Kidul. Indonesia. Iki kajaba sinden iki ya apa? Penjahit. Iki sing gaweke klambiku nduk niken kebayaku. Oh, oh wah ya dadi multi talent bocah iki. Multi talent. Lha sing apa-apa iso iki lho. Multi talenta kok kalen. Iya, iso nyanyi, iso nembang, iso nyinden ya iso jahit bae. Jahit bae. Eh, mbok aku dijahitke nduk. Jahit apa mori? Gunen. Nggo, mbok menawa kan batik apa piye ngono lho. Maksudnya iki ya jahit seragam. Oh, sesuk jahit nang ngene, ya kebaya. Jahit kok jahit mori. Kowe mari bingung Indonesia iki kowe kuwi. Lah kok aku? Wong jahit kok mori, kowe gelem nganggo mori apa piye? Emoh no. Nek gelem gunen ning jalukmu ki kepiye? Nek lanang ki nek umpama renek lak disiarke dadi almarhum. Iya bener. Nek wedok almarhum. Lah kok wis pesen mori ki lah nek kowe iki nek orene are disiarke piye? Nek lanang almarhum, nek wedok almarhumah. Lah nek aku? Nek banci masa are disiarke aluminium. Alma mater apa piye pok aluminium ya kembali pada fitrahnya ya almarhum. Lanang ne berarti ya. Lanang. Almarhum panut. Aja sih. Wei Pak sehat kabeh sing ngene sehat panjang umur kabeh. Amin. Amin. Tetembangan meleh Mas Gareh. Nah. Ki anu Mbak Pri. Nun. Mau sambung wanci dalu nggih sing disuwun nggih. Sing alus-alus. Apri meleh nggih Mas. Nun. Apri meleh. Pas sing disuwun Mbak Via. Via kok Pak aku tak aku terus. Jadi nak jenengan ya apa-apa iso gur lagu sambung wanci dalu Mas Gareng ki kecil. Lagu, lagu kebangsaan iso. Lagu anak-anak ya iso. Weh kok elok. Biasa Mas ora elok-elok. Coba Mas coba. Nek udah anake ki rak nganggo lagu balonku ada 5. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Ngono kuwi to? Iku lak sing biasa. Lah sing sing luar biasa. Sing luar biasa? Ya kan balonku ada 5 iso berbagai macam versi. Heeh. Pomo digawe kerawitan ya iso. Langgam, langgam iso. Piye? Pak, yen ning tawang ana lintang ngono kae. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Ya, ra? Ya. Meletus balon hijau deh. Jenenge balon ledos ki duer kok der. Piyai Bantul ki piyaine alus-alus. Nek pengen derek banter ki Jawa Timur. Jawa Timur. Piye? Surabaya kono. Surabaya Darjo. Balon ku ada 5, rupa-rupa warnanya ijo kuning kelabu, merah muda dan biru. Ya, ya meletus balon hijau der diancok kon alah. Ono kuwi Surabaya. Surabaya. Ono kuwi dadi desa ki mawa cara logate dewe-dewe. Sing sok Arab ya ono. Oh, balon ku ada 5 Arab ya iso. Enek, Arab dimaklumi. Piye? Arab. Arab Saidi. Arab Saidi. Arab Saudi. Lah ya lek Saidi umroh rono. Mbah Haji Saidi ya lho. Oh, Mbah Haji. Baru mulai ya Mbah, Mbah Saidi. Wis haji. Kuwi balon ku ada 5 sing kae Mbah Saidi haji. Piye piye? Balonku ada 5. Selam. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau dari astagfirullahaladzim. Arab pak ya Arab Arab sih mak Arab Saidi anu Arab Saudi Arab tahu sing tindak haji Mbah Saidi Mbah Saidi ya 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 son dan niok ngeyok ini eskar apa kuwi sarjana kerawitan karaoke. Jadi selain laguku ya itu pak. Lah apa? Namung lagu pedot no. Nostalgia. Nostalgia masa berpacaran. Yeah. Apa lagu nih? Sing apa? Kamelia. Kamelia nih sopo? Kamelia sing lagu kenangan kan lo. Dia Kamelia Ebit nih. Ebit. Puisi dan pelitaku. Kau sejuk seperti titik anggun membasahi daun jambu di pinggir kali yang bening. Ebit. Ebit. Cengkok nanti. Mati
Madura? Iso. Piye? Lia di kamelia di si puisi dan li pelita kuri. Apa kuri? Madura. Kok nganggo kuwi barang iki lho? Sate dadi apa? T sate. PK dadi apa? KTK. Lah iya. Kuwi mah piye? Si puisi dan li pelita kuri. Kocuk secuk seperti bun-bun hembun membasahi undah-un jambu di pinggir kali taye. Taye. Oh taye. Iya. Taye kok taye. Ya iya pengalaman kok ngene. Iya iya. Teh piyai kok luar biasa ngono lho Mbak Apri kumpul Bang. Arab. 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 Arab Saidine. Saudi. Lia kol-kolah Amelia kene ra kulino telake saka lulu tak untune kalau mensinge mencelat ya pungisinan pelita au senyum seperti tinting kembun membasahi nahun jambut. Eh, kok nganggo kuwi barang tok jambu? Hol-hola. Jambut. Mateni kuwi. Dadi mateni dak kuwi. Oh, jambu. Kuwi ora wani. Oke, sambung mancing dah lho no, Mbak. Iya. Semati mah, lho. Oke. Minyak telon cap tiga. Mau wis ya Mas ya? Lah ya liyane to Mas ya ning. Liyane. Liyane minyak telon. Dudung tak tak, monggo. Dudung tak tak. Saking WBM, matur nuwun deh Pak. Matur nuwun. Tepuk tangan untuk WBM. WBM luar biasa. Luar biasa WBM. Geng-geng. Jadi pengikir toku ya kuriki Pak. Alhamdulillah disyukuri. Masuk kos keuangan. Kas sinden. Kas sinden. Kas sinden. Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken. Eh, jadi kas keuangan. Aku kok ngeyono satu sih, karena aku aja suntik KB soalnya. KB barang toh. Eh, KB nu. Ora wis poel. Kok wis poel engko. Jenenge aku wong wedok, kulino dimongso, kok nek sewayah-wayah kan ora ya. Kowe umpama meteng di luar kandungan. Kok iso di luar kandungan ki? Lah ya kowe ning kene kandunganmu ning perapatan kono. Galo-galo. Saking BBM, Nun. Pak Saidi, kena mbai 100 meling ngoten, Pak. Nggih, Pak. Alhamdulillah matur nuwun ngono lho. Kok njaluk tambah ki lho. Maaf, maaf. Kuwi Mas Gareng ngisi bensin jare wong. Kuwi nek ora tresno ora maringi. Iya, iya. Pak Saidi matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Menyangkali gogoh wedi. Artine Pak Haji Saidi banyak rezeki. Amin. Ini gila carane ngemis Indonesia ini. Titip nduk niken. Iya. Apa blas to titip? Titip no Bu Tarni. Oh iya iya. Titip no Mama. Wis rong sasi aku ora nafkahi. Nafkahku nggo sliramu ya. Ki ra nafkah. Apa jenenge lahir ya? Lah nafkah liyane tak transfer. Konget. Video call, video call. Bluetooth. Sejam. Iki via. Iya. Dalam inti cahayu. Gunung Kidul. Gunung Kidul inti. Patok. Patok. Ge. Patok inti. Sambi pitu. Sambi pitu. Ge. Ngertos napa? Lu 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 lu. Mulai pekok. Aku orang ngerti. Sambi pitu. Iya. Wes dibujo. Sampun. Ya wes. Dah pribun toh? Lu lah ya wes kayak nembang. Wes dibujo. Nek dibujo kok ngunun lah. Nek misalnya orang dibujo. Ya. Golek kayak gini. Ya kayak gini. Modus kuwi karepe. Ora Mas, aku wis repot tok. Ya kowe golekne kene lho Mas nek arep bojo iki. Nembang sambung wanci dalu ya, Nduk. Nggih. Cangkep bawane nggih. Nggih, Mas. Mboten niku? Lah nggih, mboten ta Mas. Lah nggih, mboten kaki bawa, Dik. Lah nggih, mboten. Bocar. Ora kompak.
sakloke. Salahe telat. Pripun iki? Mboten ngake. Mboten langsung. Nek jenengan ngersake nggih bawa oke-oke saja. Teduh. Iya. Kuar bawa itu ora monggo. DK. Lah nek sakarepmu. Ngono to. Manut. Ya nganggo bawa wae. Wis kowe nek sinden. Saket lho, sinden siji iki disekarep, Pak. Heeh. Kok nek ngamuk saling nguyuh sak gondon iki. Malah nek iso ben ngamuk. Piye? Ben ngerti nguyuhe kok. Weh. Ya wis, aku ngangge bawa 50 lho. Piro? 50. Lah aku kirene ya golek lho, Dik. Ku masak aku kok. Ndang, coba bawa. Ya, monggo. Alon-alon ya, Mas. Iya, alon-alon. Cek. Cek. Senatian to ya. Ora kaget pas budek kok iki ya. Hati-hati lho, Via, telake diatur. Tenggorokan. Sopo ta iki mau sing njaluk aku bawa iki? Aku, apa? Suarane stereo. Lah, apa? Pak stereo? Kiwa tengen podo. Kiwa tengen apane maksudnya? Balen stereo, Mas. Orang kuwi nek stereo kan speaker iki kiwa tengen. Nggih. Nek kuwi apa? Toa. Toane neng ndi? Golono anger sing nyontok ya. Stereo, stereo, stereo. Ngile Apri Mani Mas Kang Gemesake lulusan STM. Napa niku STM? Sekolah Tunggu Manuk. Oi. Kaya bakul kae ya, Pak. Ya, bakul kae so. Batu mo, batu re, batu roek sing kaya kowe kae lho, Pak. Kaya bakul sing nang gunung. Piye? Bat padu, as bat panu, bat kura, batu roek. Mlaku tekan gunung-gunung tawane ngono kuwi. Lah iya. Tinggali dhewe kok batu ruwek. Batu rek kudune ngono. Batu. Ben krungu, Mas. Neng kakungmu sate. Greita. Enak tenan iki ambune. Yen rinat
Kotak iki rada anu nduk mulo kok Bu. Dikwakune kencengi sithik-sithik. Urung wayahe kok nyengkake ngaluhur. Ya ben, penting dhe dhuwit. Walah. Yen rinate ngagleng. Ayo. Mula kok kudu kur didodok wae. Ayo ndek ya. Tangane 350 mang menit, monggo. Kawi. Sing. Sing gedhe pa. Terima kasih.
di prank ora karo kanca-kanca. Heh, jan piye to iki mau iki? Ya men. Tanding cah nom-nom iki sing ngene iki. Kan nek cah nom-nom iki ngono kae ya. Lah iya. Ora pas to. Mending aku le tuwa-tuwa ngene iki kok. Kok nek sing tuwa-tuwa ngene iki malah pas to? Tratenane mayar. Oh oh oh. Iya. Iki ngene iki. Gampang apus-apusane yo. Seraterane mayar. Ayo nak. Nak sapa lho? Iya. Kleru nono umpama. Menda bayaya. Sampun napa jenenge sambung wanci dalu. Sampun Mas, sambung wanci dalu kang nembangaken Mbak Vi. Mbak Via. Iya. Mbak Via. Tapi gunung pun sambung wanci dalu sampun. Sampun. Iki sing urung mau lali janjine. Lali janjine. Lali janjine saka penjane Mbak. Penjane Pak Haji Saidi. Oh, Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi lali janjine. Lali janjine Pak Haji sehat-sehat sih Pak Haji Saidi. Nika lali janjine parang kula aturaken Pak Haji Saidi. Nggih. Pak Haji Saidi ngersakaken pesindane kang pundi Pak Haji Saidi? Ingkang asli napa mondo-mondo Pak Haji? Sing asli iki ndi? Sing asli ya sing iki no. Lah sing mondo-mondo. Ha. Mondo-mondo napa sing asli Pak Haji? Sing mondo-mondo ngene iki. Iyalah Pak Haji Saidi, yang Purwodadi tuku tahu. Neng Purwodadi tuku tahu. Pak Haji Saidi Dek Princess I love you. Lho ra ya tenan to dadak repot-repot lho Pak Haji niku lho tenengane. Kok dame metu? Iya ki. Lho. Neng Purwodadi kok Purwodadi mulane. Oh, Ji, sembenun nggih, Mas. Ah, dadak diwil-wil ki lho tangane. Kok piye? Wong ki nek ngrejekeni ngono kuwi Kang Gareng. Ki lak gene Purwodadi lho. Iya, iya. Neng Bekasi nduduk sumur. Aduh, men. Artine, ana sing butuh kok, Mas. Neng Bekasi nduduk sumur, Pak Haji Saidi panjang umur. Amin. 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 Allahumma amin. Amin ya Pak. Amin. Lah piye karepe lek is amin ki rak ya wis to. Iki dinane apa to kok sepi. Rebo. Oh, rebo. Heeh. Wah, ya bocor. Pak Haji Saidi. Amin. Kok jur amin. Nek amin ki ya wis kok terus. Wong dongane wis rampung. Iya. Iyalah ya. Nek Bekasi. Napa neng Bekasi neng apa? Kulaan celurit. Artine Pak Haji Saidi. Yuk dit. Kok terus orang nganggo semu kok terus tok leh iki lho. Dit ki DUIT. Artine doa usaha iman dan tak. Weh, oh berarti iki mau termasuk usaha. Dongane saka Pak Haji Saidi, muga-muga akeh dongane. Amin. Muga-muga jejeg imanku, muga-muga tangguh usahaku. Amin. Lan takwaku. Amin. Kula Pak Haji Said. Amin. Enggak cukup. Materno ya Mas ya. Ya ya an lho Mas kowe iki. Aku nek wis nggon urusan rezeki wani gantingane. Mbok padake. Jarekku suwek lho. Wis ganti kathok to, Nduk. Wis ganti. Biasane nggo kathok training SMP Muhammadiyah Klaten. Wis ganti kathok. Ganti ndak mbok lokake kok. Alhamdulillah. Sembah nuwun Pak Saidi, Pak Haji Saidi. Sembah nuwun Pak Haji Saidi. Pokoknya sugih rezeki Pak Haji Saidi. Ngangeni sekali. Nek Purwa dadi tuku klentheng. Aku mau ora Pak Haji Saidi piyane ganteng. Oke, Neng Purwa dadi nunut adus. Apa? Masa mong satu. Mau wis to. Mau wis kagur terngono terus lho senengane. Iya. Mbok yo bersyukur. Aku ngoten lho Pak Haji Saidi. Wong nek bersyukur ki ditambah nikmate. Ini ki beta-betae wong lanang menafkahi keluarga.
keluarga ini gitu mas. Mula jadi keluarga ini karo wong lanang sing kudu sing bekti. Mau aku senapkai bojoku. Dedek. Di anakku. Sapa Damar? Damar ini mangsamu. Kalanang. Yang le. Satu stok ini mau. Belum ra. Sapa melu mas Ansori jenenge saiki update statusnya Damar Tralala. Kanggo margane bapak nih. Gimana? Ojong. Nah. Mboke 100 kan 100 ya. Jare sing pake sepedang kanggo tuku sempak. Pengedan. Lapor Pak Epak pun bedah, Pak. Iki ndekku penake dienggo apa ya, Pak? Apa kengko saweran diklumpukke dadi siji? Iya. Iki engko disumbangke kagem Karang Taruna. Sip. Iki jenenge wong sing gelem berbakti ngene iki. Tegese kowe iki bakal gedhekke rezekine Pak Sadi, Pak Haji Sadi. Iya, nek kok bermanfaat. Iya. Karang Taruna ngendi? Gonku kono. Lah piye ta? Kene sene Pak Haji Sadi kok. Heeh. Ditepno kono ora masalah. Iki disekseni para pamirsa dilebokke kotak amal. Bismillahirrahmanirrahim lebet kotak amal. Tenang mawon, kotak amale nang kono kuncine sing gawa kula. Ora sembrono lho Pak, nggae iki mbok jupuk saweran nang celengan mah susuku nglumpuk dadi siji kok. Lah wong jenenge susu pasangan kok ganjelan Pak. Ganjelan. Mula kula wani nutuk niki lak lanang iki mung ganjelan. Wah nggih. Nek kon nalen iki kawate sing kandel, sing gedhe. Bendrat wingi 8. Lah nggih bendrat ukur 8 lah ya gedhe Mas. Gedhe. Wingi teng Trenggalek niki nggawa bendrat sing cilik nika. Bareng kula celuk kaget kawate pedhot susune pindah kelek. Lakuku ngene. Janji kok metek kok arep binarang kae. Walah, pali janjine. Cih, nganti Mbak Marwiyanti. Iya. Ke Mbak Yanti. Disuwati, Mas. Iki lho. Hah? Oh iki. Hey! Sugeng dalu Mbak Yanti. Okay. Kembar to karo Mbak Apri? Kembaranku. Oh iya ning ana bedane. Bedane? Nini karo Nunu. Dibaleni meneh. Ora, bedane iki ning nggon sing apa nyari ro busana ki lho, Pak. Nek Mbak Yanti di sawang ngono rak jarian demes. Heeh. Kon wiron ki mesti demes ngono lho. Lurus ya. Nek ndekku kok mesti enak anggelane. Wironmu kekandelen. Oh, alah iya. Kokean. Kokean wiron. Tak kira dole rewel. Yang dalem. Tembange lali janjine. Lali janjine bablaske podang kuning iki kon sedulur-sedulur WPM arep melu juga. Kok malik sarung dadi. Dadi malik sarung. Malik sarung piye? Lah pelok Rosendro ki. Lah ya ora apa-apa to. Oh iya. Lho wis diwolak-walik tetep iso. Iya iya. Nah, lali janjine terus mangke wonten podang kuning. Puding konang. Podang kuning. Iya. Iya, maka. Ya, jas. Kantor Pak Haji Saidi. Yeah.
ibu-ibu yeah. Kir do amirengke lho. Apa? Senggakane mau lho. Asik-asik. Uduk. Sebener piye? Banci-banci, yes, ngono kak mau. Betul. Kok ora ngono kuwi. Ndak masalah, biar banci semakin di depan. Banci? Anti lobok, anti jemek. Ngedan. Aku ki kudu banci. Apa kok, Kak? Mandu. Mandu. Dulur lanang. Iya. Mandu, mandi, mandu. Iya. Janjane kowe no. Kocang kuning kok ngedan. Iki. Dere akan sugeng kondur Pak Haji Saidi. Ampun nggih. Pak nggih kesesok kondur lho. Dereng telas kok. Ampun medal jalan kapas nggih Pak Haji. Ngopo? Pindah kepanggih tunggale Mbak Apri. Enten apa-apa, Pak? Heeh. Lali apa iki mau? Ah, Pak Gege, Pak Gege. Nggih. Ngersake rengu ning garap tayub. Oh, nggih. Pak Gege. Gege apa Gege ya? Gege. Yes, pokoke ikulah perkara kleru uang yang sudah masuk tidak dapat dikembalikan. Iya. Iki dikancani karo Mbak Anggi. Mbak sinten? Anggi. Mbak Anggi. Nggih. Mbak Anggi. Ning aku kok pengen dikancani penari latar ya, Pak. Sing diaturi munggah. Sing sanggulan wae. Oh, sing gelungan mau. Padha wedoke. Mana-mana penari latar sing gelungan niki permintaan warga apa BBM. BBM kok BBM. Monggo Mbak Anggi jumenang kan dam lincah pring tukul ngisor we. Kae warung baca. Yeah.
simik, caw simik. Ya ampun, mik. Suami istri. Iki gelungan apa kuburan kok kebak kembang. Tenan wis. Niki wau parabola namung kula sukani kembang-kembang soalnya kan iki do nganggo parabola kula nggih pengen to. Mbak Yu. Tapi kok ora kaya parabolane malah kaya kijing. Ora yo muni paranormal ngono ki. Lah iya ngono. Njih, tepangake. Ora sah kenalan rapaten. Kenal-kenalan. Sopo jenenge Casu? Ayu. Ayu ki lak sing ngene iki Ayu ki sandubure. Sandubure Ayu ki Azu. Oh iya. Sak kaya ngono. Ayu, Azu. Kok mbok goleke mrica. Totok aku. Aku wis ora tahu karo Mas Yusuf wis ora tahu. Tenan, Mbak Apri. Gurung uyuk sing iki jangane namung nang sir kula kok Mbak Apri. Lah iya wis mirip kok ya. Cih, lho kacakane wis kaya Arjuna kan. Cium, cium, cium. Mas, boyo rangono mas. Apa? Aku nyawang pas mengkorak lu mas. Mbak kira demit kok piye kok. Iki gantine Mimin nak. Kok gantine Mimin. Cek kula mamon kok iki Mas Dalan. Nggih. Nyawang tok mengkorak sik kon nambung. Anu kowe joget nang kene. Nggih di sareng kali Mbak Mi, Mbak Apri nggih. Arep nek dikae. Nguyuh diluk mas. Ih, aja tak kuceke to. Ora sah iso gocak dhewe. Iya. Nggih tepang-tepang. Mbak Blora, Mbak Blora, napa nih Mbak nih ganden? Saya Blora, napa nih? Saya Blora, napa nih? Lah napa nih niki? Baik, tanglet mau. Orang jangan panik. Pak Peter kok gagah banget ya? Ayo, gagah cerita ya iki. Iya, banci banci. Hore, banci hidup banci, banci siap maju terang. Merdeka jeng. Ayo lagu nih. Rengu garap tayub. Rengu garap tayub. Sajae kapan rengu. Mas garengu nih dia. Sampai
Bu Karyanto. Bu Karyanto. Inji, ibu ibu ning dalan. Ji, gandeng kula ibu nami kula Karyinti. Ji. Niki Bu Karyanto, Bu Karyinti. Karyinti. Kulokmu mandi, kulokmu mandi. Eh? Kulok tak gua. Are tanggoe. Aja. Bu Karyinti kok mau pipis tuh, mau pipis tapi kuloke mau. Kulo kok dipipisi. Ya Allah, banci jorok. Padha-padha ni banci kan ora ento jorok. Ngantuk jorok. Lho kira banci padu nek ra payu kae ngono kuwi lho. Padha-padha kok udur. Derek tepang nggih, Mas. Nggih. Kulo Karyanti. Nggih. Nggih, Mbak. Ki Mbak Karyanti ki tak kira icul-iculan saka Parangkusumo lho ki mau. Kok isa kaya ngene ki lho. Aku ki lah ya gur ngimbangi to. Jedul kawula-kawula ngene ki ya bentuk saya manusiakan ngono. Heeh. Is kepayang ping pira kok is ngantek obel-obel. Rambutku tek saya mlorot. Ngene nah. Ngene lho, nah. Wis. Lek biasane nek tarik kulit ki lak munggah. Heeh. Dadi tarik, ditarik terus. Tonggoku ki wong lanang pengin apa? Kenceng. Kenceng. Heeh. Ditarik kulit. Operasi ditarik kulit. Operasi ditarik kulit. Suwe-suwe ketarik ki manuke pindah bathuk. Ora kene lak. Kaya gece. Tak tak jajale. Kagem Mas. Heeh. Ya Allah ya Allah. Sak tase ra. Gak. Tase penyanyi lho Mas. Ora rasa-rasa. Ah, buat tiram penyanyi gawanane apa? Mas. Apa lho? Apa kuwi? Kok wedi luwe sangu roti kok sotek ding. Ngedan. Ya Mas, dipakai. Mah. Penak-penak. Ki ada diop. Aku arep golek pengajian kok. Pengajian. Iya. Pengajiane digoleki nek perlu ya. Nih, asik. Ayo dintake sik diangi. Nganggo senggakan banci-banci. Oke, kamu sudah pernah lihat manusia langka? Ini. Iya. Oh, walah, Dik, Dik wong lanang direwangi golek duit kaya ngene kaya tegel mangan koyone to, Dik, Dik. Ket mau guyu lho malah. Ayo, jenengmu siapa mau? Mbak Blara. Mbah Mbok rasa nganggo blarak. Mbok blarak. Oh iya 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 trap iya iya. Galak-galak mentok banci kene. Ayo ditembangke meneh. Aduh ya ampun, gara-gara tak ombeni es. Apa? Deres. Apa? Kupinge. Kupinge. Kupinge dengkulmu kuwi wong wedok. Wong wedok ngerti ombeni es deres. Abang ora iki. Kuning. Anggep wae. Tembus. Tembus. Kok jari teh abang kuning. Ayo Ki. Sirep. Ya Ki. Diundang mbokmu. Itu diundang mbokmu. Mbak Pri, diaturke Dik, Dik Blara. Dik, nggo piyai telu. Nggo piyai telu. Oh, nggo piyai telu. Suwon, Dik. Mas gareng yang paling ganteng. Aja gareng. Iki Karyanti. Karyanti. Karyanti, Dik, Mbak Ayu Karyanti. Le ayu banget iki. Ambung-ambung, diambung. Padha banyak keprok lho kowe. Iki dienggo wong telu nggih. Nggih, ya. Nggih, matur nuwun, nggih, matur nuwun.
Ndak sing nglokop. Tak klokop sedidik iki tak balekke meneh. Lah ngopo? Petra. Lho yo saisane lho ra. Atur sembah nuwun lho kuwi ning ndi-ndi nggon nyusul lho. Penggemar setiane Mas Yusuf, penggemar setia. Penggemar setia dimanapun Mas Yusuf berada, di situ juga beliau-beliau ada. Nggih. Bentuk kecintaane karo payang. Budaya. Heeh. Payang. Payangan. Ya lha sing wonten pamundutan. Bajing loncat, kali kapan iku wau? Bajing loncat iki wau. Bajing loncat dereng diaturke. Bancing loncat kok banji loncat. Nggih sing nyanyi banji ngaten kae. Kayak yoga kok sing burung kok. Yoga. Yo karo Mbak Yoga. Iya, di Spotify Mak. Heeh. Sing di yoga. Iki lho. Iki. Wis sing sakmono. Yo. Nah, kan. Nah, Pak Paune ceblok to. Iki urusan apa to, Cah? Nah, Cah le. Wis. Ya rebutan apa lho? Pak Pau siji nggo rebutan sinden 7. Dek, yo kamu daleme ngendi, Dek? Magelang. Oh, Magelang. Iya, iya. Iki nderekke Mas Yusuf nembang ya, Cahyu. Lagune apa, Mas? Bajing loncat. Ya kuwi, bajing loncat. Kowe sing nembangke banjine sing loncat ya. Iki kan dadi banjian. Aku Winarno. Winarno. Cari Dion. Ya ngadiono. Ya. Iki benakno iki ngirim pete kuping. Kuwi kok diciretke gulu ae. Sirae koyo damar. Pokoknya mong aku karo dek sing ngerti kejadiane. Ngene iki jenenge dipertemukan. Matur nuwun lho Mas Yusuf. Iki sampean iki mangke iki jenenge balung pisah. Lah, bener. Suwe lho demen tak iklan kene majalah sobek barang lho. Mencari anak yang bernama Damar Alala lho Mas tenan. Akhirnya ketemu neng kene. Ketemu neng kene Alala. Padahal kok bathuke ora. Oh alah. Iki piye to? Piye to, Pak? Kiki ngene. Kok gondrong? Ngene lho. Ampun, golek pang anakku nonton streaming lho. Raden. Wis WA aku. Piye? Pak Edan, Pak Edan. Persis tas. Persis. Sebenarnya dia anakku. Yes. Kayak obar dirombong sak desa. Ora masalah, penting payu ngono. Dirombong ora masalah. Damar, maaf Bapak kilap ya Le ya. Golek duit tok Le, Le. Abot tenan tas iki. Tas bianci. Kale diuncake. Yuk bajing loncat dadah. Yuk bajing loncat. Nying nyong. Bagus.
Sampun. Nggih. Carane tura. Ora apa-apa wong aran rame lu latihan. Ayo, ayo ayo matamu kowe. Ya ora ngono rek awake dhewe iki rombongan. Ha iya. Ki enek garapan anyar. Iya. Mau talu karo apa kenal pembukaan opening. Ha iya. Sing ora mangkat latihan ya mudara. Ya ora kena ngono kok gong ora. Wingi sindane sapa sing gak mangkat latihan sapa? Syukur. Sindan, kowe sindan apa, Dek? Mare dadi banci. Ha iya. Pak Parti ta. Ke menjelang kemerdekaan reng. Ya. Terus ngarep-ngarep piye? Ya ngonekke lagu-lagu kebangsaan. Oh iya. Indonesia Raya. Ora maksudnya lagu nasional no lho, Reng. Apa? Ya nek sing umume lho. Iya. Lancaran 45. Pelok barang, Mas. Barang po 6 bulan nek kuwi bebas kok. Kalau kae kendaraane ku mlebet awak ya we. Abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Agarang itu sak terus ada dasar Pancasila tumatin pitulas Agustus asine nuju tahun 1900 patang lho kok entek to reng awe iki rapet to ngene ajari ya kalau kae kenderane kuwi mau terus ha kuwi klerumu iki menggun bagian iki nuju tahun 1904 harus saya orang genan nih kowe gini lho biaya itu biasanya kowe bener dewe itu kowe ini gue contoh kakang nih adine iya nuju tahun yang benar nuju nu semana barang aja orang nuju tahun sewu sangang ya pediatur karo kanca-kanca karo ayo tak tunggeng monggo Kang Roni Adiwagimin ya ga Itulah Agustus asine nuju tahun 1900 Ya. Rambate kontol bares. Rambate ra tayu. Rambate. Ya.
Alah, rambat rata ayo. Rambat rata ayo. Aku ora bener terus ya, ambu. Cangkem-cangkemmu kok ora. Kalau kae kontol baris. Wah. Matang-matang ya ora. Yo. Wah. Ya, yo. Rambate rata hayu. Melepis kontol baris. Merah hayu. Melepis kontol baris. Memandang harap maju. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni modune ayu janjimu tansah sumimpun sroning alamku doaku suma babu janku monggo mak niken tak jaluk janji trajanji kasirung nipas laparak hati ngomong sasu mandi tapi dohong ayo hancur sindane do pedaret kesawapan sawape cah patuk. Iya. Ciri khas nih. Ciri khas. Kledang, kledang. Mau ya maas. Pas ayak menyuruh mah lho, Reng. Iya, nek kowe nyepadake lho. Sing kagungan dalem kuwi Pak Warjo nyerahke wayang karo ngempet guyu kae punjerane. Krungu sindenane wis. Angger wis ngono kuwi terus. Ya Mas, awake jempalik ngono kuwi terus aku. Nek ora iki caper asline. Lah. Apa? Caper harus ngethok apa piye? Iya. Oh. Ayah. Heeh. Tledang,
Kledang, kledang. Kae ta. Joko karo Ki Mantep, Ki Haji Mantep Sudarsono karo Ki Mujoko Joko Raharjo. Heeh. Aku seneng gambangane lek wargi iso. Ngapa? Nang grep perpan ngene iki tung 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 tung. Klung, wah penak. Ya. Entek ya, Gong. Entekno. Katonya. Pindolap sari kuciwane kape mau Kutut manggung. Ya. Pelok kutut manggung pelok. Weh. Pelok barang ku nem dalir-dalir vokale. Sapa sing muni barangnya sapa nggih? Ya. Aiya. Bawane urut. Ya. Saka bu sapa Bu Lia mrene-mrene. Ya. Aiyo, aiyo. Maga Bu Lia. Apaan? Udu. Ngawur. Arep bersih desa terus. Bayar.
lerengi lerengi ramadun gong hai Andinge, Bu Ano, Bu Tralala. Iya. Wis dinafkahi. Nah, maga Bu. Andinge buar giso neng belah cenang elek pelok apa gong radio ne anu geser antene biasane krungu ngene kene radio kaya ya kiwane anu tengene arep bali nang putra lala peneh ha iya angga nek mboten muni mengke pak moko kecewa ya Andinge. Totar. Nggih ayo, Singalena, ayo. Singa cerita kok Singalena. Banyu singa. Ayo, singa cerita. Singa laut, yo. Wangi wang tak kancil tak kancil. Langsung ref. Ditata atine. Yo, si mas, kasih kesempatan ya. Wedian. Ki speaker-e reget po ya. Terus
Wes, andinge. Motor. Iya. Ya ben ajil kabeh ya kudu nyekel, ya kudu muni ya. Heeh. Ayo. Mangga-mangga. Piye to ki? Urung dimanggake wis mangga-mangga. Urung to? Urung. Mangga-mangga, mangga. Mangga-mangga. Mangga-mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga. Iki keroncong. Iya. Wengi banget. Dung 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 dung. Andike. Mangi. Ayo. Midangeting kang saat. Kumpul ya. Wes, hop. Kenapa suaramu? Ayo. Andinge. Ora mbok iki Bugiyarti ya. Sumene. Sumene iki sing sok mubeng nang nggon aku kuwi tukang kredit bangsa jero-jeroan kuwi. Yo. Piran Nolio Ayo malu ya diguak kemaluan apa malu rasa malunya diguak iya. Oh Mbak Fia, oh iya Mbak Fia sing nyuara ki sing takke Mbak Fia. Iya Mbak. Apa to? Nesu amplope ra usah dinake. Lambu. Mamat kare sanga. Iya. Suka para ra wahipun para tamu suka dawa gending nah kuwi kala menjinge kuwi tot manggon jalok jalok ngombe kenes kenes wicarane Mbak Yanti sajake pengen niki Yanti Mary makan omben Ran piye Ran omben omber
Mbak Fia urung marem jare. Meneh Mbak Fia nek urung marem, Mbak. Yo. Pakat. Pakan. Malah do gluti ngapa lo? Kok nembang malah do anteman. Kondisikan kondisikan. Nah. Ya. Aja ngguyu to. Nah. Ngapa lo? Nah, ayo to. Gursak pakan nono e kok. Ya. Tunjung bang. Eta pakan. Pakan. Mbak Yanti, oh Mbak Yanti wis marem wis ora diragukan. Mbak Fia monggo, Mbak. Ayo. Jarwo. Oh,
matur nuwun. Wis, iki wis do nembang kabeh. Ya. Yo, apa? Sowan Ndara Permadi. Oh ya. Oke, ana gawean, Gong. Ayo iki kudu ndereke Ndara Permadi jarene arek gayo Wahyu. Ya. Ayo. Janeng taloko kati langit pong lintang surya kusuma yawana sumawon Oh, oh, oh.